sepi temen ya. Iya kok, iki sembarang wingur lah kamu muatan. Jel nyeli duitnya 10.000 lah. Aning sing muatan ane belakang kok nyumbu jengerti. Gih, ngarah 10.000 nyong ana tapi ku 1.000 tok ya. Apa ilo kan orang menas karo inyong? Gih, duit 1.000 nek. Wong inyong beba dapet kencet nyong kepingin madang kok. Oh, rikanya kepingin madang? Iya kok, pengen madang kok. Tuh melu nyong, madang. Kaya sewu kok nggo asing madang. Wis maju. Ya. Tuh. Ya, ini madang. Madang. Si jere madang. Lho, ki wis padang, kok? Maksudnya madang sing kaya kiye. Oh. Iya. Sarapan. Iya, sarap madang lah. Oh, sarapannya. Ayo, oke, sarapan ini, oke. Ini. Ini sarap, kok. Iya, nah, Rika, sarap. Nah, Rika ini bedisit, ya. Iya, jadi iya, tapi ajak suwin. Jel, ngiri hari itu. Lah, mau ngatau ngomong pedagang nanti sih. Sini, gue, ya. Ini sebeda. Ya, orang bapak sebeda. Met sarapan, ya. Iya. Yeah. Ya, bis. Oke, okay, ini sarapan. Ya? Sarapan. Sarapan? Iya, sarapan, kok. Jadi kepengen sarap. Ya. Aduh. Ya, bis, kok ya sarapan, arane. Sarap sedikit. Si sarapan gudung-gedang, maksudnya sarapan sega, sarap sehingga yiki sega. Oh. Sarap gudung dah. Lagi pada apa sih umuk temen? Lagi ya, lagi kekencoten. Wong kok beja kok. Jajan silihi duitnya disit, kamu tuku sega, kencot banget nyong kok. Kau mana sih duit cingin di sini? Ngerti dayak bawa kembar mau ulang kemuatan. Kecil bukan nasi pira. Kita jangan anak. Sakit datung anak pira kecil. Iji, loro, telun, telung ewu. Kur telung ewu? Kau anak pira? Yang anak saya butok iya kok. Kumpulnya kecil. Yang anak orang saya butok ya ke pribadi. Ya kumpulnya patung nak, butuk sekak. Yos ngene. Sewu, rongewu, telungewu. Karo jaluk wedangan aku ya, astah manis. Berarti 6.000. Kowe butuhku astah manis karo ya. Iya. Wis ngene soli-oli es kena. Kowe jujur lah kena tuku paper ya kena wis lah, nyung pengen lenting kok. Yuk, bungkus. Iya. Suwe temen kae wong ya, ora teka-teka segane lah wis kencot-kencot aja kiye kok meneng ta, Jon. Kok kae sih wonge bali? Oh ya berarti panjang umur ya, ngene gawangane ajak suwen lah, wis kencot-kencot kok. Ye, gawe putul lah panjang umur. Nih, ngene. Lah ngene lah lagi kencot banget kok. Wis kok disip, korone pira? Yang sewu kok pira? Rong ewu sing sewu mah jendik siji sing rong ewu jendik loro ya bes yang telung ewu jendik telu berarti nyong dia nganggo jendik siji iya si kepriman golem mangan wong sewu rong ewu jendik loro rong ewu ya jendik loro. Berarti kan jendik telu? Ya jendik telu. Ya
curang kok. Ora curang kowe, curang eyang kok. Aja kelali sedulur, gue nonton filmnya Anak Kinyong, asli Karangreja, manyut. Jos Gendos, filmnya Jos Gendos. Aja kelali sedulur, tonton terus filmnya Nyong ye, Top Markoto. Jos. Sip. Jos. Manyut.